Sar Candra Putra Budaya kados pundi sumangga mangke dipun pirsani malih wonten dalu menika. Sesarengan kalian Sri Kandi dari UMKM wonten ing dalu menika nggih. Candra Putra Budaya kados pundi kita pirsani tari reog saklajengipun sumangga segera mempersiapkan diri untuk musisinya. Monggo Mas Galang dipun aturaken malih wonten tari reog kendang dalu menika. Monggo. Ayo Nduk Sus. Langsung bergabung kalian DA ini. Ola putrane Mas Kasri. Putri, oh putri ki wedok. Nah, putrine Mas Kasri. Mas Kasri rawuh nggih. Hei. Ha-oh. Oke para rawuh monggo kita pirsani, inilah persembahan dari teman-teman UMKM Candra Putra Budaya. Hae. Oh oh. Hae. Oh. Hae. Bakul kendang. Mas Kasari nek guri ron Mbak. Ayo lo Mas. Asik goyang, asik goyang, asik. Ae go.
saiki kaline mili mangidul pranyata ngusirna bebaya banjir tetaneman tetukulan sakala bisa aklilir tegal sawae tikel pamatune biyen karan rawa saiki dadi kutha John John matur sembah nuwun Pak Gun Mbah Bayan Sidem kalau menika uga rawuh wonten ing pabrik gula Mojo Panggung yuk sesarengan Candra Putra Budaya matur nuwun kanca-kanca saking Putra Birawa Sidem Gondang yo ho bersinar berasi sehat indah menarik endah etine kutha ing Tulungagung bersinar sinar janji pamorati Pancasila hidrologi Ratnawati Pancasila pembangunan wis nyata wujud era tiga landas asesati terus maju pantang mundur rampak pembangunan ing Tulungagung bersinar
Thank